Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Gareng. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik niken nggo bom, nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng utahe wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apani to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Pektor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar to. Sing duwe. Manut, Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Gila. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Menteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Terima kasih. Sampun katur nggih, duduk. Vektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Badung Tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dik Sinta ngadeg sik enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Bajan. Ya. Siapit wong loro. Wah, sitak gede sitak. Cilik. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan.
Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung ya. Heeh. Nggih. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggario, Victor. Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu, buka mana kemas. Aku kan setia-setia anteni nganti saelingmu. Mas Tabrata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Heeh. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes, Iya. Nembang dong. yuk. Apa, Dek? Kok sentrup-sentrup toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Oh, tapi kok ngomong kabeh ya. Oh ya, Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Hehe. Ha ha. Sing bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyel ke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya.